penake ana swara. Ndahe mbok bejo sing kelakon dadi garwane jenengan kowe. Ah, nggih. Amin. Bendina Dik ngelih. Aduh klin. Wong kula riyen nyanyi aduh ae wis wedi kok. Dik, tungokke rokok. Aduh klin. Ya, Mbak. Aduh, kowe mau ora wis to, Mbak? Aja dibaleni maneh. Mbak, sing ngempul nyawang jenengan nanti. Mapan sing ndi to Mas jane? Sing peyaine temeng mrene ya. Ugong sing temeng iki. Peyaine besus merbawane pipane sak. Wah, Jan. nggih. Kae Mas Gede abrak asmane ya. Penake nek gawe jengkok. Iya. Ngalor ngito ngalor ngito tepung kelan mongka Iya. Sai bebunga hara Penak-penak ana bawa. Iya. Jenenge gunake swara weteng apa swara ngendi, Mbak? perut. Swara weteng. Iya, ditekan. So nek jenengan pun yuswa 23 munggah paling ora swara dodo. Harus Ini kuwi contone. Setiap umur itu pasti beda. Beda. Cacakane. Iya, beda tataannya ya, Beda. penataannya suara. Mungkin nek seumur jenengan ngene iki tesih swara prawu. Nggih. Nek kula ora swara perut, suara dengkul. Kok bisa? Ya. Mana?
jenengan mang support sing ngerbab nika lho. Yang mana? Se. Kok delik to iki? Sing piantune kados zombie. Wah, kok ngono to, Mang Mas? support mang kuatke atine, mang teteke mentale. Oh, Mergo nika nate nyalon lurah mboten dadi. Ya Allah, Pak D, piye to Pak D? Pak Lurah niku mang paringi jimat napa-napa men. Anjir, monggo Pak Lurah, jenengan semangatin niku, Mas. Mas. Mergo nek Gunung Kidul ki sing jaman semono sing netepi primbon. Dadi sing dadi lurah kuwi sing jenenge eneng ere. Monggo dheweke jenenge ora ana. Sopo, Mas? Jenenge Hani Evinto. Ora ana ere. Terus aku yang jenengan ki suarane apik, Mbak. Tur genetike sampean ki cocok. Napa Mas? Genetikmu ki cocok. Oh, mirene cocok. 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 Genetikmu ki cocok. Nggo memperbaiki keturunan. Heeh. Bapak guyang-guyu, Mas. Ya ora apa-apa. Bahagia kok. Iya. Ya. Mas Yusuf suaranya juga bagus loh, Mas. Sapa? Jenengan. Yang lambeku sok atos nek omong. Piye? Sok nyelekit, sok nglarani ati nek omong lambeku. Mula ben ora sok lambeku ben ora sok nglarani atine wong liya ki jenengku tak thokke lambene. Lambe gelas. Tak ngombe sik ya, Mbak. Entuk to, Mbak? Ki monggo. Hati ndak keselak. Saipong Sunda. Aku